Umi Hafifah. Oh iya. Ya, diatur ke. Coba gen ngadek. Nah, ling buri gen ketak teruk. Ya, bibit unggul saka Ponorogo. Ya, Nek, bengi melek nyinden kan ini, Nek. Isuk boyo mlebu sekolah tuh, Nduk. Nggih, Pak. Mlebet nggih? Nggih. Nek ngantuk pripun nang jero kelas? Tilem. Tilem? Nggih. Waduh. Nggih. Nduk boten disuk anu seneni gurune? Boten, Pak. Ngerti nek bengi nyinden turu ora apa-apa ya? Nggih. Sing penting mlebu. Nggih, Pak. Ah, jos iki. Ajeng nembang napa? Manut sampean. Wonten gubuk asmara wonten. Terus niki wau wonten sing nyuwun lagon lali janjine. Nggih. Kula tak nembang napa manut sampean ae? Nembang Kadung Tresna, Pak. Kadung Tresna. Wah ya langgam. Wonten bawane napa niku? Wonten. Wah, bawani sisan. Nah, nggih. Niki bawane ingkang ngripta ibu kula. Bu Kesi? Nggih. Ah ya, bawane apa pangkur? Pangkur Kadung Tresna. Pangkur Kadung Tresna. Ya, nggih. Sing menyimak oke lho, Nak, iki, Nak. Saka Pati Mas Markunyik uga nyimak, nggih, Mbah Nuwun. Uga iki saka nderek kintun salam kagem Pak Dewi Dewaruci, Mama Haryanta Sina, Mbah Darno, Mas Bimo dan kawan-kawan. Nggih, pareng nyuwun gending podang kuning wis diaturke sore mau. Ah ya. Iki lagi Kuncup Melati saka Oku Timur masih monitor Mbah Nuwun. Badhe salam-salam kagem rincang-rincang Bulurah BWKD Mbah Darno, Mas Marianto dan kawan-kawan. Lagune Gelo. Oh iya. Ah ya. Aja bawana ana. Ah iki. Deh. Ya nah. Iso nyinden ket kelas piro ta, Nduk? Kula ket kelas sekawan SD, Pak. Wo, lha ket bocah no. Ket bocah nganti jek bocah lho. Iya. Nggih, Pak. Heeh, jas-jas. Atiku tan puwa jemu tumanam kalbu atiku woska Neng Solo ngekos apa melu Bu Kesi? Kula ngekos, Pak. Kosene ning endi? Pingking SMKI.
nggih nggih sing kae nggih nggih nggih. Sampeyan ditinggal karo ibumu, ditinggal neng kos karo bapakmu ngono ki sedina ngono ora nangis, Nduk? Nggih, mboten. Lho, aku mbiyen ki kos ki ditinggal mulih karo bapak ibu ngono langsung nangis brebes. Mergo cek kangen karo omah dan lain sebagainya. Sampeyan ora? Mboten iki, Pak. Oh. Berarti ora nangis blas? Mboten iki. Oh, berarti sampean wis siap mental lahir batin. Nggih. Pisah karo wong tuwa ndak apa-apa? Nggih. Wah, hebat hebat hebat. Terus nek kangen karo bapak ibu sing ning Ponorogo. Nggih, wangsul. Oh, mulai. Nggih. Numpak apa? Bis, Pak. Oh, bis. Nggih. Nek nang ngebis, umum aja ngapalne pidato lho ya. Mboten, Pak. Heeh, lek ngapalne pidato ning bise Madangkara wae. Nggih, Pak. Mundak neng bis umum ngapalin pidato ndara ini cah gendeng lo ya. Iya Pak. Ya lama bos katon. Nah ya. Lama bos katon tejan. Indo ya, Bro? Ya. Pasompak sing mungal gen anu apa jenenge rebape. Nah, ya. Ya. Jadi SMKI lah ya. Kancane Umi lah ya.
Jelas. Matur nuwun ya, Nak.